sampean? Niki wilayah kula kok. Mungkin lho sampean iki sapa? Oh, guru ngerti. Dereng ngertos kan Mas. Raden Mas Layang Seto. Raden Mas Layang Gumitir. Putrane Rama Patih Lugendera. Salah mboten ah. Percaya ora? Percaya ora sah. Nek putrane. Sing sinten sampean wau? Raden Mas Layang Seto. Sampean? Raden Mas Layang Gumitir. Oh, berarti jenengan kumitire, sampean setane. Kok malah nyetan-nyetane wong. Jaluk mati sik apa sesuk? Raden Mas Layang Seto. Wis mudeng kula, sampean. Raden Mas Layang Gumitir. Lah nggih nek sampean kumitire, sampean setane. Enggak beneran niku. Jaluk mati saiki. Sampeyan pripun ta? Setan-setan ki karo Leres rencang kula. malah bener kancamu mangsamu. Jajal, ratus maju, maju jajal. Nggih. Jenengan mau sinten? Raden Mas Layang Gumitir. Panjenengan Raden Mas Layang Seto. harapkan toh berarti sampean kumitire lan jenengan Setane. Nang malah engko. Ora usah digagas. Ora Mas. Sampean wau tengah jengan ndak ora putrane sinten? Rama Patih Lugendera. Kandhane kang nek anake lho gendar mak siji. Mek siji mboten enek siji loro telu papat lima sepuluh sanes Gusti Ayu anjas mara. Kowe ora weruh. Lho, Mergo kowe ora ngerti. lah mergo kula ora ngerti, kula ora percaya sampean dilarang masuk. Kowe kene-kene lah apa? Kowe iki lah apa? Jaga regol. Oh, ya bener wong anyar iki. Pangkate sak dhuwure satpam, sak dhuwure hansip, sak ngisore polisi. Mong gidibral. Gedibal semene sandale sepira sampean? Yen kowe iki marang nyawamu, kowe semingkir ora usah kepalang aku. Awal bali kematian. Boten percaya kula. Kowe iki wong loro ta? Sampean pun kula kenalke. Nah, lah jenengan boten takok kula. Oh. Lho, Dengan layang seto. lah, Ketok iki iki sapa? Jaga regol. Iki sapa? Bloko ae. Sampean Bloko iki sapa? Sampean aku kancane kula tak dicek-cek malah niku. Raden Mas Layang Seto. Layang seto. Layang ngitir. Layangan. Layangan beterak angin pediat. Sampeyan dentak kandhane ta ora kaya? Apa mepalangi? Ah tetep pepalang no. Angar mulih. Mboten saged. Sampeyan nek meksa aja mlebu. Kula celuke komandan kula. Kowe komandan. Jebul sing siji ala sing loro bagus. Sampeyan nyuk walik. Hah? Sampeyan muni piye? Sing siji ala sing loro bagus. Walik. Balik wis sapa? Sing loro ala, sing siji bagus. Bangsane. Kliru. Lah piye? Bener kene. Piye? Sinten mau? Takoni marang golek apa? Muncul Golek apa ditakoni? Oh jenengan kanjeng pripun? sing siji Ala, sing loro bagus. bener kene, Kang. Lah cek ngono. Sing siji ala, sing loro bagus. Ya ora dadi boyo pangopo. Wasabdo gendong lan wasabdo. Iki ana kedadian. Wonten tiyang rusuh, Rusuh-rusuh. ruwet, bulet, Ruwete ana apa? meksa kepengin mlebu. Maksa kepengin mlebu ana ing kepatihan. Betul. Jadi iki komandanmu to? Sama Gus. Kula gambar kuwi. Gambar kula. Dadi kowe jogoro kali ngene. Kandhanono coro-coro loro iki. Kandhanono coro-coro. golek Kang. Di coro dikandani. Coro ning Kang. Coro ning Coro yo kowe kuwi kok. Sampeyan tau ora coro ta ora? Coro iki. Coro cepetan. Kowe iki bapak-bapake coro. Kowe tau ora coro di bapak? Ngerti? Lah kono sing Mbak. Ya wujude koyo kowe kuwi. Nyuwun sewu panjenengan kekalih menika sinten? Aku Raden Mas Layang Seto. Raden Mas Layang Seto. Raden Mas Layang Gumitir. Wigatosipun menapa badhe lumebet wonten ing kepatihan? Arep
ketemu kelawan Romo Patih lu gender. Badhe kepanggih Gusti Patih Lu Gender. Bener. Ngeten nggih. Doro wayang seto dalan. Kamar ulang deh. Sinten kemawon mboten diparangaken lumebet wonten ing kepatihan saupamipun mboten betos sorap ingkang wonten tapak asmanipun Gusti Patih Lu Gender. Layak. Saya kaya ora Kamas. Kowe kepengin tapak asmu. Yo iki pasar. Yo kowe tapak asmu. Kula namung nanging yen panjenengan kekalih kula Kok sing nyetok panjenengan Adepi wong loro nih. monggo saklok. Tidak. Apa tak timbangno? Mesti rasa. Kurang ajar jangan kurang ajar. Lho rahayunipun Kanjeng Rama Sangat kecil rawuh. apa? Sangat kecil apa? Samanya ngono, lo nak pola alit diajak yang orang bela. Sampai nak jembelan itu salah bukan apa? Si salah situ. Anak-anak sampean. Kalau caranya lo salah. Sampean niku buktekno salah mboten. Menawi boten wonten Romo Patih Lu Gender. Sampun boten banjir ketik. Bali tenang. Lho wangkong. Obat. Ayo. Ayo. Aku yo melak. Sampun Ora dijongkrono kowe ayo. Niki sinten? Iki abdi. Abdi. Iya. Tekepatian. Iya. Kewajibanipun. Joko Riko. Sing nampi sinten? Ayo Rama. Iki kados pundi to Kang Mas? Kanjeng Rama niku pripun? Umpami Romo Patih Lu Genderipun nampi abdi ingkang kedraipun panjenengan rak matur kula. Matur. Ono ramane kon matur karo anake iki piye? Anakmu aku bukan jadi. Lha sampe sing goblok iki wae. Anake Patih kok ulah-ulah. Anak priyayi luhur wong nomor 2 Mojopahit karo Kuwi wong desa